dilani pun man mboten ajeng perang lho. Lah piye? Bagong kula antem ora dirasake. Bareng gelem males jijiki man. Dilatih rai. Terus kabeh. Mungsu-menungso kok kaya mungsu kirik. Oh, lho niku man. Malah mbaung. Lah wis. Upama Kurawa ki takon mungsu Bagong kabeh mesti ming malah do kewirangan. Kakang Durna, pripun Dik Pate? Sing nyolong Gusti Ayu Banowati Bagong. Terus Kurawa pripun? Kurawa ora ana sing mangga mulya. Upama kula ken maju mesti kewirangan. Nggih, nggih, mboten sah suwe-suwe. Nggih. Kula sing ajeng maju. Oh, Bagong Panakawan. Kowe kena dipringgake becik apa ora? Ora gelem tak kena pringgake becik aja nglakon dosa tiban cundha manek, ora nglakon tinjo ngakret aja duka Panakawan. Durna sing maju rada abot iki. Nek ora tak wirang-wirangke tuman wae Begawan Durna. Ayo maju kene mungsuh Bagong ora isin aja dundang ana kawan Bagong. Kok kaya tau weruh ta aku. Isan aku manus maning jajaranan Bagong. Pripun Kakang Durna? Mbah. Kok embuh maju dereng suwe kok wis mundur. Pancen setan kok Bagong nggih. Lah pripun? Lah pripun? Lah pripun? Saman wis weruh e. Dereng. Lah kepanjingan apa kok dadi sak ciptane dadi sak sediane ana. Bagong malih jaran Dik Pate. Oh. Monggo pun jengking. Kula mandhegrek niku pas teng riku niku. Terus dibiyak-biyak dhewe nika. Buntute dunggah-unggahke. Waduh, kelingan sing ora-ora Dik Pate. Kelingan jaman semono. Jaman semono ki lawange ketok ciute. Kula ajare. Nek ora ndodok nguyuh maneh. Pripun paman? Kurawa panci mboten majeng sedaya. Mergi nek kula ken majeng sedaya malah ngerundhe wektu mengke mboten ajeng kelakon. Mboyong dateng Bagong. Terus Kakang Durna majeng dipun wirang-wirangaken. Diwirang-wirangake pripun?
Bagong malih wujud jaran. Kula maju kula ya wirang. Bagong dadi napa? Dadi kirek. Patih kok ming didepi kirek. Kok ngerti makeman kula nggih nggih. Sampeyan niku patih. Panganane kaya ngono. Mula ya diwirang-wirangke Bagong kaya ngoten. Monggo kula semanggaken. Wah, latu seminggah. Kon piyak salandan Wadyapala Sata Kurawa. Bagong, ora mingkes para Prabu Baladewa grete nenggala jeblok ketemu Baladewa. Eling-eling kula Bagong. Nalika semanten titah ingkang dugal kewarisan sumurup nata Mandura Prabu Baladewa. Ngliga Kyai Nenggala murup saobor. Ndadosaken gagating driya kula Bagong parandiring mangke jroning wani ana rasa wedi. Ing Ciptaarsa mlajar parandene kasurung tanggel jawab. Mila kinayoman dening dewane cal wujuding kula Bagong nata Mandura Prabu Baladewa. Disemanane ngrat. Gelang-gelang jagat manus maning. Manus maning apa ya? Lali anak Yaudu Baladewa. Nek aku iso dadi Baladewa. Amon Srawata jamratan banyen pojo padha. Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Nalendra Mandura. Wih lele. Kowe wani maju nang ngarepe Prabu Baya, tak tunggu nang kene we Baladewa. Lho iki piye iki? Lho iki aku kok ya kok ngedep kaca iki piye? Kaca sapa? Lho iki sapa iki? Iki sapa ngawur? Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Ya Balarama, ya Waning Pinta, ya Wasi Jaladara, ya Anom Sucandra. Wah, setan iki. Iki setan iki. Iki suarane Bagong iki. Wis aja ngawur ngawur. Iki Prabu Baladewa. Wah, gugu karepe dhek. Kowe dudu Baladewa. Baladewa. Ingsun nedeng wae lagi wae kundur marang negara Mandura karonse karo Dewi Erawati. Wah, setan. Wah, kowe Bagong kowe. Kowe ngino karo nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngino karo nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyak karo nata Mandura. Kowe ngilani cacane nata Mandura Prabu Baladewa. Gede. Ati kowe ada petik cedak kene. Ora iso kowe tiru aku ora iso kowe. Iso wae. Kowe kecepeten oleh omong. Angger alon-alon ya aku iso ngrekam. Ora bakal mati dhisik kowe. Setan alas gugu karepe dhewe. Wah, Bagong kaya winongmong dening dewane. Karo sapa-sapa iso menang, karo sapa-sapa iso unggul yudane. Ya, apa entuk kira Baladewa kalah karo kowe? Yai Ngastina sampun ngantos kuwatos enggalih. Wah, kowe tak kandhake juragamu mbuh dadimu kowe Bagong.
kula tresna saestu kalian Pun Bagong Kaka Prabu panjenengan mentala mejahi dhateng Pun Bagong. Kula sampun mrapra badhe nderek pejah kula badhe nglampos diri Kaka Prabu. Yai Ratu. Yai Ratu. Kula wonten maring adawuh. Aja kuwatir. Sing gedhe pangapuramu ya Yai Ratu. Yen Bagong wis tak tugel gulune. Batobat. Kula mboten saged gesang mlayu mboten kaliyan Bagong Kaka Prabu. Kuwi tenan. Inggih saestu. Lihatlah. Batobat, Kyai kok senengane gawe kuwatir lho. Iki kuwatir iki tak citi kabeh. Batobat, gumun aku. Ing atase wis kuwatir, panjenengan tak kira nek sedo apa piye. Lah kok panjenengan iso dadi Baladewa? Iso. Batobat, gumun kae tak jiti. Radarana. Batobat mau mengko. Atenan. Mengko tenan lho iya. Aduh, tangannya mana tangannya? Menika. Wanine menggon tangan kowe. Wanine menggon tanganku. Aku nek ngambung kowe iso ilang ndasmu. Cangkeme gedene ra jamak-jamak. Langsung zlup langsung ilang. Mangke piye kula ilangke lho. Tenan. Wah, senengane iki mbok beda rasa lho. Nanti bayang aku sing werna-werna. Batobat. Aduh. Yai, kula wonten dawuh, aku saya inggih ngertos. Batobat. Keringetipun kados mengkaten menika. Batobat. Mbok benjang siram. Ngapa ta? Keringetipun kados mengkaten menika nek dicedhaki mak sentup. Wong seneng ki mambu ra ketok mambu. Wong seneng ki apa wujude ditresnani. Batobat inggih. Kula lapi. Batobat piye? Ki lho nggon cengel barang. Piye cengele kaya cengele tabis. Cengel kok kelawu. Mbok sesuk perawatan. Tak kosokane. Ya tak karang ya kepanasan. Omahku kan wetan. Aku nek mangkat nyambut gawe srengenge saka wetan cengel kepanasan. Engko nek mulih srengenge nang kulon cengel kepanasan. Wong sing kenceng kene tok. Batobat. Inggih. Monggo kula dhekaken mancing wonten iki. Palereman ngaso sawetawis Lurah Bagong. Ayo, asli lho iki. Inggih saken dawuh.
busa uyun damar sewu kencar-kencar nandi kaya wanci ratri tran prabeda kaya wanci rina Purayaga negari Ngamarta ya ing Indraprastha njabak nganti kaya tarulata ingkang tuwa ana ing imbanging arga sangganing para Pandhawa miwah sangganing para Nayaka para Punggawa begamber melabar Yaya Samudra datan motebi pos keparang lenggah Damparnata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan Kantunata ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna Sumawana panenggaking Pandhawa Satru ing Jodipati ya ing nunggul pawan Raden Harya Werkudara jumeneng Anggregancang Yayah Lintang Bima Sekti Hanuwak Tuting Naga jinajaran pasebaning panengah Pandhawa mabuka Susilastawa tumungkul ngati kaya muka konjeming Bantala ing pepungkuraning nata ing Ngamarta nenggih waragiling Pandhawa satriya kembar kemanikan Raden Akula Sadiwa ya Raden Pintek Tangsen parandene katingal tidhem jinem tanana ingkang samyanya bawa kaperbawan wingit wimbaning sang katong katingal rengu pasuryaning nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma parandene dupi mulat rawuhipun ingkang raka ing Ndrawati dadi bersasat kaya lumampang wanci pula kepapak obor sastra biar padhang trawangan mila sigra murwani pangandikan riris alon wijiling sang nata Prabu Puntadewa ngendhene kababaring lisan
Rama dewaning sun ing Koko Prabu persasat kadidine ngentosi sileming malwa gabus kumambanging Silakresna parandene sakmangke paduka sampun kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta kadidhe lumamping wanci pula kepapak obor sastra biar padhang trawangan Koko Prabu sawetawis lenggah kula ngaturaken pambagya panakrami sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu Dwaraka. Yai. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing Raka Indrawati. Asung pambagyanipun Yai sampun kula tampi karya bombong raos ing manah kula. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun Kakang kunjung sa paduka Yai Prabu. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda. Amamahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Krishna hakangku. Aku ngaturake basa aku katura. Dimas katengipun Kakang Werkudara ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, Arjuna. Ndak tampa siap diatur bekti kalawan pun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundhingga jimat paripin dayanana kasantosan. Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya kembar. Ndak tampa pangestu Tampanana kembar. Iya kula pundhingga jimat. Lho nggih, kula pundhingga jimat paripe Koko Prabu.